awake dhewe umpama aku duwe pikiran elek nang Pak Zainuddin. Pak Zainuddin niku wong ngene, berarti niki sifate tengene jine ati kula, jin kula dhewe nggih to. Terus iki setan awake dhewe duwe sifatnya apa? Gene ngelok-ngelokno wong ala Pak Zainuddin iku wong ngene. Tibakno jarine wong iku wong apik, kenyataane di omah iku ngene. Sampean sing menghakimi dhewe. Berarti sampean iki iku mang sing muncul sapa? Setane kula dhewe. Terus mari ngono di iblis. Iblis iki napa? Ati sing elek. Sing ngongkon rumangsa awake dhewe wong iku tibakno ngene gak kaya aku iku lho rono iku kabeh lho aku kabeh lah iki sombong metune iki jenenge iblis atine dhewe intine ngoten pun paham to intine ngono sing dibahas aku gak tau bahasane anak sing tak bahas sing setiap hari dilakoni wis niku sik niki nek wis paham niki wae kan bahas napa judule sholawatan berarti bahas Muhammad jenenge Allah Muhammad makanya aku bahas sholawatan ki asale apa sallallahu ala Muhammad ene Allah Muhammad ko roh Ahmad Nur Ahmad jenenge nur berupa nur satu nur niki enek jenenge Ahmad niku asma Ahmad Allah Muhammad gabung iku jenenge Allah Muhammad wong-wong nek ngarani Nurullah kalih Nur Muhammad wujude sapa wujude awake dhewe bendina dikon mlaku mbek Gusti Allah nek perintah napa sampean lakoni lah Muhammad Nur Muhammad piye Nur Muhammad bendina tanggung jawab nglakoni sampean nglakokno rene iki sing dadi pelakune sapa Nur Insan ngoten lho paham nggih insyaallah pas jam 10 pun sak meten mawon nggih njing dibahas malih iki mandek Al-Qudus Al-Qudus dereng nggih diterusno menapa pun pripun sampun nggih dadi sampeyan bahas Al-Qudus pokok intine ngene lho kabeh niki sifate kabeh iki intine sampean iso nglakokno tah gak sifate Gusti Allah prakteke sampean praktekno ben dinten nang awak sampean ku iso tah gak jenenge dadi Muhammad iki ngono lho intine pun ngoten mawon niki kan dibalekno nang gone sirullah kenteke ati pancet niku ngen akhire pun dilakokno sik nggih sirullah nggih terus selawate keri menisan pun dibuka nggih sirullah krenteke ati zatullah uri pribadi sifatullah cahya kang suci wujudullah sejati ning diri af'alullah penggawene Gusti asma'ullah rupa ilahi kudratullah kersane Gusti sami Allah kalian Gusti sirullah krenteke ati zatullah uri pribadi sifatullah cahya kang suci wujudullah sejati ning diri af'alullah penggawene Gusti asma'ullah rupa ilahi kudratullah kersane Gusti sami Allah kalian Gusti. Nah niki wau sing kula omongno asline bahas niki wau sedaya. Nggih to? Hubungane krenteke ati, urip pribadi, uripe dhewe iki uripe Gusti Allah dilakokno.
sing dilakokno napa sifatullah cahya kang suci awake dhewe gak ada cahyane Gusti Allah nure Gusti Allah awake dhewe ya gak iso nglakoni. Nah terus mari ngono nek wujudullah sejatine awake dhewe sejatine iki wujude awake dhewe sejatine wujude Gusti Allah rupane lilis iki jenenge wujude Gusti Allah wujude lilis. Terus af'alullah penggawene Gusti sing tandang gawe bendina iki asline Gustine lan jenengan digawe wadah kepanjangan tangan Gusti Allah sampean nglampahi sedaya niki Gustine sing nglakoni sapa wujude kula ki ambek jenengan nggih. Terus mari ngono asmaullah rupa ilahi rupane jenengan iki asne sing dadi napa rupane Gusti Allah jenengan ki ambek jenenge walladzi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha dinane wis tak omongno to jere Gusti Allah sing iso apa rupane awake dhewe sing iso iku gawe sinten Gusti Allah jadi arsitek agung sing dadekno Gusti Allah makanya rupane sampeyan iki gak sing padha sing iso gawe rupa Gusti Allah kudratullah kersane Gusti sing ngresakno kabeh awake dhewe lapo-lapo iki gur Gusti Allah awake dhewe aja nyiptakno dhewe Gusti Allah ngenteni kersane Gusti Allah piye dikersakno apa ae awake dhewe dikongkon manut intine kan ngono. Terus sami Allah kalian Gusti ciri awake dhewe lapo ae kabeh Gusti Allah iki ciri bersama setiap hari awake dhewe jadi innallaha ma'ana sesungguhnya Gusti Allah selalu bersama kita awake dhewe rupane apa Gustine lah wujude jenengan iki rupane napa wujude jenengan enten ruhku jenenge ruhe Gusti Allah makane iso ngrungokno ya Allahu ya Sami ya Allahu ya Basir hamba iso ngwasi iki kabeh enek Gusti Allah niku kono sing ngwasi Gustine jenengan ki ambek intine wis ngoten mawon nggih paham nggih pun matur suwun sanget pengaosan ket mulai awal jam 8 nggih sampai jam 11 niki sedaya ilmu ingkang kula paringaken dhateng panjenengan mugi dados napa nggih nambah jenengan pengetahuan menjiwai semakin mendalami ilmu Gusti Allah akhiripun jenengan saged meraktekake setiap hari napa setiap hari ngeten iki lho jenengan cek langsung saged praktek mboten pangkling bolak-balik kan dibalekno pangkling meneh dibaleni maneh mbek Gustine meneh pangkling maneh dibaleni maneh terus pokoke ilmune iku bolak-balik setiap hari ku berulang-ulang terus awake dhewe kok pangkling dibaleni maneh mbek Gusti Allah sampai awake dhewe gak pangkling. Nah niki wau. Pun alhamdulillah sedaya ingkang sampun kula sampaiaken kula enten kasar-sarune kula nyuwun ngapunten mugi ingkang kula sampaiaken dadosaken ilmu ingkang barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah jenengan ingkang dipun paringi ilmu saged praktek setiap hari mboten pangkling kabeh niki digawe cerita kalih Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik Allahumma nawwir qalbi binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin monggo sing gadah hajat disampaikan. Mugi sedaya ingkang gadah hajat dipun kabulaken kalih Gusti Allah. Akhiripun napa ingkang jenengan karepaken saged dados bukti dados napa bukti jenengan atas kebesaran Gusti Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin amin tenggene toya nggih mungkin sing beto toya mantuk sing maune awake dhewe kadang jengkel kambek bojo kambek sapa wae saged adem sing maune duwe penyakit cek dadi waras sing maune rezekine dereng lancar dipun paringi lancar sedaya tergantung hajate panjenengan monggo jenengan amin amin mawon. Sampun monggo kula petakan karomah karomah niki damel jenengan napa sing gadah hajat disampaikan cek cepet terkabul sedaya ngentosi ridho lan restunipun Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diraosi. Karomah niki mlebete teng jerone awak dirasakno. Rasane piye teng awak kadang yen isis, kadang anget, terserah Gusine nek ngkai rasa. Lah perubahane karomah niki mungkin sing ngraosaken jenengan. Sing maune gampang emosi rada iso ngendhalekno. Sing maune kudu napa ya gak iso nrimo, belajar iso nrimo lantaran karomah Gustine. Sampun alhamdulillahirabbil alamin. Pun rasa sedaya nggih. Pun nasa selawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah
rahmatullah, salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin